iki om bocok. Tapi apa oh ya kok rezeki gini seret yo. Apa kene kakean dosa? Dadi rezeki kene ilang. Wis ditakdirno dadi penjaga pos koyo kuwi. Ya pemane wit jenenge takdir. Gak apa-apa wis, penting si anak rokok, ning ngombe bengi iki aman. Lah dipikiri terus iso-iso yang mlebu cangar iki. Tapi kene iki sampe kapan sih kok ini terus? Delok iki tombe Yakub kok. Wis iso dadi tulang punggung keluarga. Sampai cerita nang aku ngene boyokan. Bengkek engko gara-gara juga kabeh. Tapi setidaknya wis iso bahagia nang tuwa. Telon, arek loro kok Pak Kades. Apa Pak Helmi? Ben-bengi tulinan jatuh. Jadi sampah masyarakat. Lah iku ngono jare anu apa jenenge ngejak desae awak dhewe iki kate maju. Ya apa ceritane wong gendino apa iso remian tok ngentekno wengi ndek pos. Delok endah ya aku pamit ngido. Biasa ya ini iki ket mulai arek loro iku. Niku sing disenengi iso memajukan desa. Telan wong loro iku kok. Wis jarno dom dhewe iki kene iki wong gak duwe wong cilik. Wis jarno kono wis golek omong apa ae. Ya wis, kene mikir masa depan ae yo. Iya dong. Jalo melok wong iko. Woi, Bet, Tim. Delok endah. Ya aku pamit ngido ya ini ket mulai lho. Kerja. Awakmu lha opo wis mang? Remian tok ta iso e. Wis sik tenang. Wis ndi wis ojo tukaran ae. Pak Lurah, jabatan iku mek amanah Pak Lurah. Ojo sampe gara-gara men jabatan iso milokno arek-arek koyo ngono iku mah. Begitu Pak Helmi, harta iku mek titipan Pak Helmi. Ojo karena hartane pen gede, hartane pen akeh. Iso ngomong sak enake dhewe kok iku mah. Kon bisa yo ngomong. Kon bisa no koyo golek-golek kerja kono. Luangmu iku sik akeh. Kon iki nom. Coba golek usaha. Golek kerja. Tapi yo mana ta? Ini iki bingung nganti kerja apa. Lah rezeki kene uga ketutup kabeh. Wis ngene rek, kon menisu nang omah. Ayo digoleki jalan keluare. Yo kena wae dhewe iso nggawe usaha cilik-cilikan sing iso kon gawe wong loro. Yakub nitong wis oleh kerja, sing semangat nek kerja yo. Sembah siapno wong tuwa. Ngomong sik enom durung rapi, dadi sembarang kalih. Wis iki timbang ngene ngadeg-ngadegan ngene. Ayo nang pos ae. Iya kan. Tapi lagi sing dinasehati. Tapi intine lerek enom. Gelem obah ya bayaran. Kok ya arek loro ngene iki. Bendina ndek pos remian. Desa iki ngarai ketinggalan sampai desa sebelah. Kan maju nek blas. Pak Ilmi, kesuksesan seseorang itu tidak bisa dilihat dari saku celananya. Bapak mungkin merasa sukses karena hartanya. Tetapi apakah Bapak pernah merasa sukses karena menolong seseorang dari keterpurukan? Harta yang tidak dibarengi dengan rasa empati, ibarat pohon yang rindang tetapi tidak berbuah. Indah dilihat namun tidak bermanfaat. Tapi Pak Ustadz, saya sebagai pejabat desa harus menjaga citra desa ini. Gimana kalau pemudanya pemalas gini? Gimana investor mau masuk ke desa kita? Pak Kades, kesuksesan desa itu tidak bisa dilihat dari gedung yang tinggi atau jalan yang mulus. Yang penting, Pak Kades, kerukunan warga yang utama. Kalau Bapak menganggap warga Bapak ini sebagai beban, nanti Pak Kades ini gagal menjadi pemimpin. Pak Kades, pemimpin itu seperti matahari yang menyinari semuanya. Kalau Pak Kades ingin investor datang, buat warga Pak Kades ini berdaya, beri mereka akses, beri mereka jalan, pelatihan. Bukan malah Pak Kades memberi mereka kata-kata yang sinis. Jujur tak, omongannya Pak Kades ini ajan bener. Aku berarti iki asli yo pengin kerja. Tapi yang ngono, benang pabrik utawa nang dia iku butuh ijazah. Sedangkan aku ambek atem iki ijazah ini SD. Ini aku bembet ini gak belum kerja ta. Aku yang bembet ini bingung boleh kerja nanti. Aku bembet ini
aku mbek iki yo pengen duwe usaha. Sing sekirane iso balakno wong tuwa. Kowe tahun nek wis dimulai dulu. Tapi aku nek ngono gak menentu. Aku sih iso mulai koyo mulai kerjaan lah bantu wong bangun omah ngono iku. Tau rek dilokno males terus di postok dino kano tujuan kano kerjaan opo. Tapi aku di kono gak nyerah rek. Kerja aku anjen kesel, tapi lebih baik daripada melamun. Betul dari aku, Bre. Kau nak gelem meneh mel aku. Ngangkat-ngangkat wedi ta semen di proyek. Bener bayarannya titik, tapi ya lumayan kayak usahamu, men. Iki sing jenenge warga bersatu. Lek ngene iki lak malih rukun lah. Pak Kades, Pak Ilmi, delok wargane iki wis iso rukun, bersatu, boyo. Apa sampean-sampean iki kok sinis? Bet, ambiatin meneh nang omah. Ana gudang sing perlu dibersihno. Masih gak akeh bayarane, tapi layak gawe wong pekerja. Jadi bener jarene Pak Hilmi, bener jarene Pak Ustad. Wis insyaallah mulai bulan depan saya akan membuka kepelatihan keterampilan buat warga-warga saya. Soalnya saya emang terlalu sibuk dengan angka di atas kertas sampai saya lupa dengan warga saya sendiri yang belum memiliki pekerjaan tetap. Alhamdulillah, akhirnya malam hari ini kita bisa belajar bahwa perbedaan status tidak menjadi tembok pemecah, melainkan bisa menjadi jembatan yang saling membantu. Di Nidom dan Yakub yang bekerja keras, Atim dan Ubed yang pengangguran mulai bangkit, dan Bapak Kades yang mulai sadar. Inilah namanya potret desa. Tim, situ iki nek melo sapa? Melo Pak Hilmi ae. Ya wis, kok ndam sepurane yo. Suwun wis ditawari kerja mbak Tim. Aku tak melok Pak Hilmi ae, soalnya Pak Hilmi yo nawari kerja. Ya bet gak apa-apa. Yes, Pak Kades. Ayo mulai. Ayo wis. Meneh tanteni ndok omah yo. Ya Pak. Kerja sing serius loh yo. Ya. Monggo Ustaz. Buat